Yang ini ki MC Prigel ki. Lah nggih ta. Kemlak kemlak wong kene ya nyambi Suantene Jan, kat mau layak guru ketal ketil jual jawil. Om aku orang nyanyi om. Ya. Ya. Tingkatkan. Ning hati-hati lho. Pripun? Penyanyi kaya kowe iki kudune wayah dikawal. Wah, ora dikawal. Yoga-yoga ngene teng plilik kae. Plilik. Apa meneh tukang ketipung kae. Kaya selak nutuk. Oh.